Rama Premban Begawan Raja Supawa. Radalah. Wonten timbalan iki ngadhawuh nggih anak Prabu kepareng miji kawan ingkang bapa Begawan Raja Supawa. Patih Jaya Santika. Wonten timbalan iki ngadhawuh Sang Prabu. Para prajurit saka negara Loji Tengara wis mbok tata kanthi becik. Iye, estunipun sampun sewanci-wanci. Paduka Sang Prabu kepareng badhe ngelar jajan ingkang abdi kepatihan sampun samapta ing gati sawiga ing diri dalasan para wadya bala. Syukur. Rama Premban wonten dawuh nggih anak Prabu. Dereng lega raos sing manah kula. Tadyan Prabu Tong-Tongsot, Prabu Bel Geduwel Beh sampun kelampahan jumeneng nata wonten negari Loji Tengara, inggih negari Borneo. Nanging dereng lega raos sing manah kula. Menawi tetela kula dereng saged ngelun negari Manca, utaminipun negari Ngastina. Anak Prabu, dos pundi Bapak? Ngaten nggih nggih. Menawi paduka anak Prabu enget kalian atur kula rikala semanten. Sak sampunipun paduka nggih anak Prabu kepareng jumeneng nata. Keparenga angedem-dem penggalih angeningaken cipta ngenepaken raos kinantenan raos kawicaksanan dipun dasari raos katresnan. Menawi anggen paduka jumeneng Narendra menika tansah ngumbar hardaning kanepson, menawi dipun turuti nuwun sewu nggih jagat ki arep diemperi. Negarane wis gedhe kurang gedhe, bandane wis akeh kurang akeh, bojo ayu kurang ayu. Mongko nggih sak saged-saged sedaya titah menika anggayuh dumateng katentreman. Sabab menapa? Estunipun ingkang dipun wastani swarga menika mapan wonten katentreman seleng manah. Rama Premban kados pundi nggih? Menapa kula lepak ngendikane para winasis Ratu Kondang kuwi yen to jembar jajahane akeh para wadya balane sugih kasekten to sing balung wuleting kulit tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Nggih, pripun? Kasekten menika namung pirantos lho nggih. Piranti pripun? Pirantos sak lebetipun nindakaken ayahan. Nyuwun ngapunten. Kasekten menika badya nggadahi kasekten linangkung kawon kalian adiling kodrat. Menawi kodrat sampun datengi kasekten menika mboten dayani menapa-menapa. Panjenengan supe kondangipun Narendra Ngalengka Diraja Prabu Rahwana Raja nggadahi aji Panca Sunya, Begawan Subali nggadahi aji Panca Sunya, Panca Lima Sunya sepi, jroning sepi ana doyat maning jagat lima, bumi geni banyu angin kawengku dening swasana yen to diregem diugemi dadi kekuwataning urip ning kuwi dudu urip. Mati urip meneh, mati urip meneh, mati disangga bumi urip, mati kanginan urip, mati gebuyur banyu urip. Ning kocapa menawi Gusti sampun datengaken kodratipun disangga bumi disiram banyu tetep modal niku wau. Jalaran kawon kalian adilipun Gusti. Ah, boten pupung kula sing urip. Kula kepengin badhe nelokaken Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Kenging menapa kok Narendra Ngastina Prabu Duryudana kok mboten Narendra sanesipun? Kula raos
Narendra ingkang gadhah watak angkara niku sak ngertos kula Ratu Sira Prabu Duryudana. Lho kok ngaten nggih. Ratu sak Prawadya balane niku dumadi saking warise kabeh. Nggih menapa mboten Kurawa niku adhine Prabu Duryudana. Kabeh kamukten paribasan ratu karo kula wargane. Kawulane dengap-dengap ora dipikir, kawulane deyek-deyek diteke mawon. Lah niku ajeng kula elingke. Kula mboten ajeng milik negara Ngastina. Ning kula nyuwun panyengkuyung Rama, kula kepengin ngengetaken tiyang anggadhahi watak angkara murka. Edet. Oh, ngaten nggih. Nggih, ning saestu nggih nggih. Penyuwun kula. Liripun lati pakati nyawiji ucape batine temindake padha yen iya iya yen ora ya ora. Jalaran sakniki kata-kataipun lati karo pakarti niku mboten nyawiji. Kata-katae Prawira Saguh Jaya Endo ning arepe iya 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 bareng anu do lali aku ora ngoten kathah mawon. Mila jagat menika mboten tentrem. Nggih, nek keparipun anak Prabu ngaten kula nekseni nggih. Paduka namung ngemutaken kalian Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Nggih, sampun mangke kula aturi nekseni. Menawi ngantos kula mangke weya ing kewajiban. Mugi-mugi mboten dangu-dangu anggen kula jumeneng ratu. Nggih, ingkang nyekseni jagat saesilipun patih kerik lampit brungkat kimpul nderek keparingi Gusti ingkang sinuwun. Yang lungin kadung malengkung lir kawresan. Oh Dewatawis dangu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura wonten negari Ngastina. Arayi para ngaturaken pasegahan pula krami mawan tuan tumugi konjuka sandhabing padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Ladalah. Nggih Yayi. Perbagenipun Yayi Prabu Ngastina ingkang rumentah pun Kakang Mandura kula tampi tangan kula kalih. Kula kalungaken ngaya kula petekaken ing Pernaja rumeket ing Werdaya. Amawah ana bawa laksana mboten langkung pudyastutinipun Rakanta Mandura Kewala mugi katura Yayi. Lho iki Koko Prabu. Sakedeng pamundi kula paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula tampi tangan kekalih. Kula petekaken ing Pernaja. Amawah ana caya marcahya. Kamula lho iki. Kasinggihan dawuh paduka Yayi. Lho bleguduk manyar-manyar. Pergantel buntute iki sandeng kadeng cilik mulai dicuplak dadi malah-malah. Nuwun mangke ta sinuwun dereng metawis dangu sarawuh paduka ingkang sinuwun Mandura wonten negari Ngastina pun bapa ing Sukalima. Ngaturaken pambagya panakrami mugi konjuka ngger. Anak Prabu. Inggih. Paman Penemban Begawan Dono kula tampi perbagyanipun bapa Penemban. Mboten langkung wangsuling taklimipun ingkang putring Mandura Kiwala mugi katura bapa. Kawula nuwun. Lan nggih sanget anggen kula nampi. Amawah ana jejimating gesang kula ngger. Wadana niki. Kasinggihan dawuh paduka.
Semanten ugi kula Koko Prabu sarawuh paduka rayi para ngawungga ngaturaken pambagya panakrami mugi konjupa Koko Prabu. Ya, Yayi Karna. Perbagine tak tampa ndadekake Sukarna tiasingpun Kakang. Semanten ugi kula sinuwun ingkang pamaning kepatihan ngaturaken pambagya Basuki sarawuh paduka ingkang sinuwun Mandura. Ya, Paman Sengkuni. Perbagine tak tampa ndadekake Sukarna rasaning tiasingsun. Kajawi saking menika Koko Prabu bombonge manah kula tanpa pepindhan dene Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngastina bingahing manah kula persasat karawan Jawata kayangan ngarga dawana pukulun Sanghyang Bathara Brahma ingkang nedya paring kanugrahan. Yayi Prabu semanten ugi pun Kakang Mandura Yayi ngaturaken bingahing manah kula ingkang tanpa upami karana pun Kakang Prapta wonten negari Ngastina pinahargya ngagem upacara keprabon ingkang mekaten Yayi sewu nugraha kapatedaning kula denipun Kakang nampi pakurmatan agung. Inggih namung kuciwanipun Yayi. Kuciwanipun mbok inggih. Kala mangsanipun Yayi Prabu ing Ngastina menika keparenga tetinjo dumateng negari Mandura. Gentos Yayi. Menika nama trep ing atasipun kekadangan. Boten kok namapun Kakang tiyang sepuh ingkang ganggung tinimbalan wonten negari Ngastina. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun rayi para diagung pangaksama paduka Kanjeng Koko Prabu. Mbelanipun ingkang rayi dereng saged sowan dhumateng negari Mandura karana maksih ribet ngembat busaraning praja. Pinjang kewala Koko Prabu menawi sampun wonten tata tentreming negari. Ripaduka kula tumunten badhe sowan nganthi Ripaduka Yayi Ratu Banowati ngabiyantara ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Balalah. Aduh Yayi Prabu, bombonging manah kula tanpa pindhan Yayi. Inggih. Siang tanampi ratri keparipun Yayi Prabu nedya rawuh dhumateng negari Mandura kula tampi kanthi tinarbuka suka legawa raos sing manah. Yayi, kajawi saking menika pramila ingkang raka prapta wonten negari Ngastina datanpa tinimbalan menika karanapun Kakang Anuhoni Nawala rikalanipun ingkang ngraka nedeng-nedenging siniwaka nampi Nawala pacalang dutanipun Yayi Prabu Ngastina. Sasampunipun ingkang ngraka buka ponang Nawala tupiksa suraos sing tulis ing mriku namung maratelaken ing ngriki lenggan menika pun Kakang kedah enggal-enggal prapta wonten negari Ngastina. Mila saknalika gelarapan raos sing manah kula gelak lampahing titian kula Gajah Kyai Puspa denta bebasatan kadinapak Bantala. Namung Yayi raos cingak temah mlengak dupipun Kakang lumebet seketeng ing kitha negari Ngastina pun Kakang maksih nyemrapi sengkut gumreguting para kawula. Kapracena menawi negari Ngastina wonten beting swasana katentreman. Yayi. Wonten wigatos sing karsa punapa dene Yayi Prabu keparing nimbalipun Kakang Mandura tumunten paringa dawuh Yayi. Koko Prabu mugi andhadosna ing kauningan. Pramila daya-daya kula ngrawakaken paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura esthi ning manah kula. Koko Prabu kula mung atur uninga dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi katemben kewala kula nampi Nawala saking negari Ngloji Tengara ingkang dipun tapak asmani ingkang ajejuluk Sang Prabu Bel Keduwel Beh inggih Prabu Tong-Tongsot. Suraos sing punang Nawala Sang Prabu Tong-Tongsot kepingin ngraketaken raos supeketing kekadangan. Nanging sranaripun kula kedah ngulungaken dampar keprabon negari Ngastina. Menawi tela kula mboten ngulungaken dampar keprabon negari Ngastina. Ngastina kene jagang ingkang lebet, beteng ingkang kandel, caon dipun biyuki batang sayuta. Kanjeng Koko Prabu. Pramila tuwuh tandha pitaken raos sing manah kula slamining kula gesang jumeneng Narendra
katemben kemawon kula mireng salah satunggiling Narendra. Inggih menika Narendra Ngloji Tengara Prabu Bel Gedhuwel Beh nggih Prabu Tong-Tongsot nggih nembe menika. Mulawi saking menika Koko Prabu kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ngayomi dhumateng para kawula negari Ngastina. Kula nyuwun senjata pitulung dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu nrenggalangi kamurkanipun Prabu Bel Gedhuwel Beh Wiladara. Ya jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngkara. Bapak Durna, kula wonten dawuh nggih. Menawi pamanggihipun Bapak Durna kados pundi? Tetela kula nggih katemben menika mireng Kraton Ngloji Tengara. Narendranipun ratunipun jejuluk Prabu Bel Gedhuwel Beh nggih Prabu Tong-Tongsot. Cobi Bapak. Latri ngemut-emut kinten-kinten Bapak Durna sampun nate tepang alitipun sampun nate midhanget kondhangipun Prabu Bel Gedhuwel Beh menika kala wau. Nembe naminipun kemawon kok ae aneh. Prabu Bel Gedhuwel Beh kaliyan Tong-Tong Brot. Sinten kala wau? Tong-Tongsot. Nggih. Nembe naminipun kemawon kok Jubriya raos sing manah kula. Mangke gek-gek menika namung tiyang damel-damel utawi namung tiyang guyon maton padune kurang-kurang gawean supados piyambakipun menika dipun ngertosi kaliyan tiyang kathah. Kula kinten kok ngaten nggih. Perban Begawan Durna, kula mboten dawuh. Menawi swasana kados ngaten menika, monggo sareng-sareng ngeningaken cipta kaliyan mawas diri. Keneng apa kok ana lalakon kaya mengkene, ana ratu kang aneh-aneh. Lan manehipun ingkang kula ngungun kumawantun ngaturaken nawala menawi kula raos-raos menika nawala penantang. Inggih, leres kan, leres. Kasinggihan dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu. Menika nawala penantang Yayi. Langkah cekap pun Kakang Mandura kemawon. Ingkang badhe ngrampungi damel Yayi. Koko Mandura dinten menika kepareng bidal. Nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu. Menapa mboten prayogi monggo kula boyong lebeting Datulaya. Jalaran kula dereng saged caos pakurmatan. Yayi Prabu tedhak winangsulan puja krami pinanggih wingking. Menawi sampun wonten tata tentrem ing negari Ngajara pinanggih kampil. Menawi tetela mekaten Koko Prabu sajeng kala paduka. Sungkem kula ingkang nderek paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi Bapak Durna kula nyuwun pangestu. Oh nggih, sinuwun. Sami puji pinuju mugi-mugi tansah pinayunganing Bathara sinuwun. Remban ing Sukalima. Kamula nuwun wonten timbalan iki kadhawuh, Nger. Lega bingah lajeng manah kula bapa. Katitik menawi Koko Prabu Mandura taksih ageng katresnanipun dhumateng kula. Oh, nggih, nggih, Nger, nggih. Kula pitados namung kemawon, Nger. Sampun ngantos dipun tegakaken. Rene Kang Raka Mandura sampun sagah suka sabiyantu para kadang sata Kurawi kedah. Ditemenika tumut tata cancut kumerkut nrenggalangi angkara murka. Nggih, pistaken dawuh Kakang Prabu Ngawangga. Kula wonten dawuh Yayi. Kula sumanggaaken anggen jengandika badhe ngibaraken para kadang sata Kurawa nderek jengkaripun Kakang Prabu Mandura. Nggih, ngestaken dawuh paduka Yayi Paman Sengkuni. Wonten timbalan iki kadhawuh dalasan Sira Kartomarma. Wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Koko Prabu Bubarna para madya ingkang gantung siba ingsun kundhara kedaton.
Dari ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun dari ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ingkang layamit madhatasilan. Ngebak alun-alun nenggih punika titianipun wong agung Mandura ki wujud gajah ing nama Kyai Puspadenta. Puspa tekse kembang denta araning gading paniku bagusing gajah dudu gajah alasan. Pramila datanama muka kalamunta abyor busanane Sang Puspadenta ngagem kethu baludra rekta ngagem palana cindhe wilis tepine rinenda jenar kalamun kinaya lumampah rim yak kaya ngawe-awe lon-lonan trale den blongsong bludru werna telu jenar jingga lan wilis mila yen to ngadeg kaya tejayan mentelung kaya kluwung mawi ngunda-unda candrasa gading iwonengen cinathok cathok kencana ngagem genta kekeleng cacah sekawan dasa saben suku setunggal genta sedasa wis linaras. Suku sing ajeng larase Srendra, suku sing wingking larase Pelok. Mila yen telu mampah bareng gembyang-gembyang sumarane kaya gamelan ora laras. Sampat busanane Kyai Puspadenta arsa tinitian kelawan wong agung Mandura. Nadyan to mungkin narya srana ngagem kumlawe ning asta eling-eling Gajah Puspadenta wis tanggap sasmitaning Gusti. Denawe Prabu Baladewa nyaket sarwi telale den plungkeraken. Endane kaya wong asungkur mat marang ratu Gustine sanalika ndoprok. Sigra cancut tali wanda Prabu Baladewa sigra ngencengaken tali bandange. Riwutnya mangkono mencolot teplek ing gigiring Puspadenta. Grekah lampahing gajah kaliyah kaya gunung lumampah.
mandek, mandek, kanca mandek, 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 kanca mandek, mandek, mandek. Udah ngopo to rame ora jamak. Ngarep mandek mburi ngesuk. Sing tengah ngadek gepeng. Ana ngopo? Mandek ora nganggo bobo. Kosik to kowe iki aja nyalake sing nang ngarep. Ki teko pinggire ngalas. Lah nang ngopo? Lho, ngarepe nang ngopo kuwi? Ireng-ireng metongkrong kuwi apa kuwi? Kowe ra dalah. Kowe lah. Calek, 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 calek. Calek, calek, pateni, pateni, pateni. Kosik, kosik, kosik. Nek iso aja mateni kewan. Nadyan kewan iki kala mangsane ya sok mati diburu. Nek bisa aja dipateni. Engko ora burung nek ning kewan pateni entek isen-isen ning alas. Anak putumu besok ora ngerti isen-isen ning alas. Digusah wae. Lah ngono ora gelem lunga piye? Ngalang-alangi dalan. Ya wadene nek pancen ora gelem lunga ya wis. Sak karepmu ya. Hati-hati, mundur dhisik kanca, mundur. Tataran pedangmu, klewangmu tumbak, kanca, hati-hati. Hati-hati, Cok. Mati, Cok. Aduh, malah tanganku dengkleh-dengkleh kaya ngene. Aduh, kanca. Kowe lagi malah sikilku kok malah ora kening tak obat. Waduh. Kupingku ilang, Cok. Iki kepiye iki? Aduh. Aduh. Ya gene ndasku ilang. Kuwi sambate kok ngono ki sapa kuwi? Wong ndase ilang kok iso sambat ora ngono cangkeme karo ndase apa dudu rombongane ngono apa piye? Aduh. Piye cah iki? Lho. Mengko dhisik ta. Ora ngono. Kowe iki dok rame-rame iki ning apa? Rame-rame iki ning apa? Kiai enten celeng ngamuk, Kiai. Apane? Enten celeng ngamuk. Apane? Celeng ngamuk, Kiai. Regane pira? Hal. Dek. Celeng, Kiai, celeng. Oh, celeng. Nggih. Celenge pira? Namung setunggal. Lanang apa wedok? Sing kok berniliki celeng sinten sampeyan niku? Galak ora? Galak. Nek galak ki celeng wedok. Oh, nggih. Lah wong semono ki do wedi karo celeng. Tumbakmu, pedangmu kuwi mbok nggo apa? Ora tau latihan to kowe? Pedang, tumbak, klewang kuwi gaman. Nek ning apa-apa, nek ning boyo pekewuh ditindakke ngono. Kanggo gaman, kanggo ngreksa diri. Senengane ning apa-apa sambat. Ora aku jane iki sapa to kuwi? Wis tuwek nek kementus. Mboten to Kiai, sampeyan niku sinten? Pripun? Sampeyan niku sinten? Apane? Sampeyan niku sinten? Oh, aku. Nggih. Aku ki ya di dalem kraton Ngastina, ngono. Pangkatku tuwa buru ki tukang bebedak. Gandeng aku ki wis tuwa, saiki aku
Spion ngono. Ora di pensiune spion. Asmane sinten? Jenengku ki manut nggone ning ndi? Oh ngaten. Ning daerah nggonku ning Solo kono jenengku Ki Lurah Demang Sarapada. Ya Ki Lurah Demang Cengkuk Truna. Ning daerah Jawa Wetan Ki Lurah Demang Sawunggaling. Anggere sing nanggap Pak kula mengke nyuwun sawunggalingan ngono aku metu, ngono. Oh ngaten. Nah, ning wis kesuwen aku ora tau metu. Saiki tak tokke ngono. Ngaten. Biyen aku ki ngene iki walah wis ning amplope dhewe biyen. Oh ngaten. Aku ki ngetokke apa-apa apik. Ngetokke Cengkuk Truna Sawunggalingan apik. Ngetokke Cakil apik. Sing elek ki mung kelakuh aku. Memper ora. Nyuwun tulung Kyai. Piye? Nyuwun tulung Kyai. Nyuwun tulung piye? Jalenge panjenengan cepeng Kyai menan pejai. Ana semikire ana. Ora urune ora wong gerang sing temandang ora rampung. Ana, mundur. Nggih, Kyai. Mengke mawi gending napa mboten? Nah ya nganggo. Gendinge napa Kyai? Gendinge sing mesti aku nek ngene iki metu ki gendinge kukur bawuk. Apa? Seneng aku ki gending kukur bawuk. Sampeyan niku wis sepuh ampun nek ngarani ampun kleru. Sing kula ngerteni gending niku cucur bawuk niku enten. Cucur bawuk niku gending patalon. Nika gending patalan cucur bawuk, terus munggah pareanom, srikaton sukma ilang ayak-ayakan srepek sampak suwuk. Terus jejer, niku jenenge cucur bawuk. Oh, dia pas aku nek ngarani kok kukur. Ora nyukur ya. Malah kan ngedidi ora. Saninten ke. Woi, Pak. Yo, wait, ayah, wait, what, oh, yo, wait, yo, awas, oh, ayah, ya, what, ayo. Yo, ayo. Ayah, ayah. What, ya, ayah. What, go. What, it. What, what, ya, where? Ay. What, iya. Hati
Setyaki Antareja Gatotkaca. Kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Wonten timbalan iki ngadhawuh, wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Kowe aja nyawang perkara kadang saka Kurawa sing njaluk senjata pitulung. Nanging ing atase sira iku mau satriyaning negara. Darbe kewajiban urumeksa katentremaning negara uga. Sing diarani satriya mumpuni iki kepriye? Sing diarani satriya mumpuni kuwi mau yen tok ana satriya ora ngemungake bisa ngreksa katentremane negare dhewe. Tekse ora mung ngemungake bisa nentremake negarane dhewe nanging uga piguna marang negarane liyan. Kuwi lagi kena ditembungake satriya sejati. Katen Koko Prabu. Ya, kula kang saka iku Setyaki Antareja Gatotkaca. Aja tida-tida anggone bakal mrawasa angkara murka. Sapa wae sing ngumbar marang kamurkan. Ngendelake marang kaprawiran. Ana tetembungan Sura Sudira jayane Kanangrat suwuh prastolah tekaping Darmastuti. Percaya nadyan to duweni Jayaji kawijayan yen to ora linambaran katresnan lan ati suci ora-orane yen to bakal bisa menang. Kanjeng Koko Prabu kasinggihan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lan kowe aja mung nyawang perkara akeh gaman. Nadyan, negara ngedara ki akeh gaman sing ampuh-ampuh. Nanging gaman sing ampuh kuwi dudu wujuding gegaman, nanging manunggaling rasa katresnan antarane Setyaki Antareja Gatotkaca kuwi manunggal jroning atimu. Nadyan to gamanmu ki mung pring dirincipi paribasane. Nanging yen to atimu ku madhep mantep mbok lambari rasa tresna ati suci. Rawi-rawi rantas malang-malang kutuk. Wis dene maju yen to pancen para wadya bala saka Klaji Tengara gawe ribeting jagat singkirna nyuwun tambah berkah pangestu nyuwun pangestu ya sing ati-ati tak memanuki saka kaduan. Durung suwe nggonku pacak baris saka negara Klaji Tengara. Kate iki ketemu satriya dedeke mung sekilan awake kurwaking. Brengose sak keut sisih. Gus. Prajurit saka ngendi? Sapa jenengmu? Ngaku pupung durung. Petakon marang aku. Kadang Sentana Dwarawati nanging aku Slayan Ngastina satriya Swala Bumi satriya Nglesan Pura Raden Harya Setyaki Singa Mulang Jaya lho jenenge loro Singa Mulang Jaya Bima Kunting lho telu Bima Kunting Yuyudana lho papat Yuyudana Wesini Wira. Lho, 5 Wesini Wira. Kowe sapa? Lho, 6. Kupike bosok. Sapa jeneng? Oh, kowe mau takon aku. Prangka dalem Klaji Tengara. Kawulane Gustiku Prabu Tong-Tongset ya bel kedue beh. Kowe takon kang dadi jenengku. Iki Patih
Jaya Prakosa. Yaki ana paran kowe gelem dadi srayaning Kurawa. Surung mlebu geni. Prabu Tongtongsot agi winawa ing dewa. Yen kowe kena taeman mundura. Mundura, aja bacutake. Kowe dadi srayan Ngastina. Prabu Duryudana wae kon maju mrene teliku ke sikira bandane tangane. Wancang kumusmu. Yen to Setyaki sing ngadeg jejeg. Pakeh lamun yen to kowe bakal bisa sabejagung kawan Kakang Prabu Duryudana. Piye? Piye? Balenono meneh. Kowe nantang perkara iki apa kira-kira kowe bosen urip? Ya. Kowe wis surem nyaman soroting srengenge. Kowe wis jelek ngemut legine guru cakemmu. Nyetrum iki kok ikan. Sane sembrono. Kadane kok.
mangsa sisik. Sapa kuwi? Antarja. Antarja. Ora minggat tidur mlonyoh raimu. Wah. Parah. Awas. Ah. Mati kowe. Wah. Hei. Ah. Lo. Ini lho. Yo. Wah. Hot. Ya. Loh, ora mumbul. Dian. Ya. Europe. Wah, Satrio Muruk dadane sapa kuwi? Raden yo Gatotkaca. Gatotkaca kuwi saka Prabu Suryanggana. Wah! Widian tenan. Iki kondange Satrio sing muruk dadane Komandan Patih Ludra parimuka aranku Gatotkaca kasihku. Yo. Pot. Wah!
ngene iki tejo ora iso. Hei! Iki nggih. Aku wae sapa kuwi? Aku kok buta sapa kowe? Pakon marang aku. Aku Wrangka dalem patih buta ngloji tengara. Rudra Parimuka. Kowe sapa lek nomor 4 getekno gobokmu nata Mandura Prabu Baladewa. Kok krasana masih Jaladara. Kowe wani ora ngamuk tunggu menyang negara Ndara mbok ndelke apamu. Ratumu kon maju mrene. Aja dapurmu sing maju. Ratumu kon mrene. Wateking prajurit timbang aku bali wirang lho aku bali dadi batang piye timbang aku bali wirang lho bali dadi batang penyepeleke buke Prabu Baladewa ya ngilani dadane Prabu Baladewa ora cukup mikir dublak tungkak telakmu kowe jebret lanang kowe. Ayo Suramrata, Dilmrata imbangi bangun aku. Kurang bola nyuruhana kurang gapan bedhatya kurang sekti guru ayo. Ampian kaya omong jana rebuting menjangan matur arane Baladewa gigrik mulu salam ayo. Sayuta mara saged timuri Kandhaka Dewa. Lakon mati dening aku kowe. Wani karo Prabu Baladewa ki nyawamu pira kowe? Ya ampun kowe. Karepane karo Prabu Baladewa kowe. Yang kek kowe. Karepane karo Baladewa. Aku mrene. Nah iki jalamu kowe. Sini. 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 Mati kuat. Sini ayo. Sini. Ya kek, sini. Sini, mulai. Kata sundi nomor berapa? Mangger mbiyen nggih. Menika ketingalipun Kurawa pados minta sraya. Sing disapa sinten? Ratu Mandura Prabu Baladewa. Sak pulunanipun enten Setyaki Antarja Gatotkaca. Wah, nek saged niku disingkiri. Ampun niku. Sing ajeng kula welehke niku mung Kurawa. Oh, ngaten. Nggih. Maksi Borong. Kadek pundi wasipun Kurawa ben keweleh kabeh. Nek rusak cindil-cindile abang, pun lenggah mawon nggih. Mandura. Piye ya iki? Koko Prabu. Sumene rumiyin Koko Prabu. Kowe aja mambangi karepku. Tak rampungane perkara iki. Inggih kula mboten maiben. Koko Prabu menika menawi darbe kesagan kedah rampung namung setunggal menika Koko Prabu penyuwun kula sampun ngantos Koko Prabu badhe nandingi. Pun Kakang ora wedi. Cilik lara gedhe temekane pati. Tau doake jiwa ragaku. Koko Prabu enget menika sanes mengsah panjenengan.
Biyantu nggih biyantu monggo. Nanging menawi tetela mengsah menika mutawatosi. Langkung prayogi mboten kok kawon nanging ngawon. Ora kok kalah ning ngalah. Dipun tingali rumiyin mengsahipun saking katebian. Dados menika perang ning nganti kawicaksanan. Oh ngono ya iki nggih. Mangke menawi Koko Prabu mboten ndaratur kula, malah kewirangan lho Koko Prabu. Ya, pun kakang manut. Jagi Antarja Gatikaca saiki kudu mundur dhisik. Diulatke saka kaduan. Monggo Koko Prabu. Ya, ayo ya iki. Paman Sengkuni. Aduh, yer anak Prabu ketiwasan. Tiwasan piye? Sisip sembiripun. Kirang-kirang bejaripun bedah negari Ngastina. Lho, Koko Prabu Mandura. Aduh. Kang Raka Sinun Mandura mboten wonten kabaripun. Kakang Prabu Mandura ora ana kabare. Kawula nuwun inggih, banjur Kurawa. Kang rayi para Kurawa sedayanipun kenging pusaka senjata rantai dados bandan pun lebetaken wonten pakunjaran keparat kaya ngapa menungsane ratune. Oh Suramrata Jayamrata kowe Prabu Duryudana parat pendhita buta sapa kowe? Kowe ngerti yo aku pujangganing negara Ngloji Tengara iki pujangganing Prabu Tongtongsot aku ingkang peparab Begawan Araja Supala. Ayo Prabu Duryudana Budi Budiya Ratu Murka Ratu Sraka
parat timbang aku mbok bondo kaya ngene aku patenono. Aku ora bakal mateni karo kowe. Nek kowe bakal tak elingake mlebu pakunjaran. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Lelakon iki yen to aku ora melu tumandang, iki mengko kedawan-dawan. Mongko dawuh pengendikaning Kanjeng Hyang Pukulun Sang Hyang Bathara Brama, aku kudu melu tumandang gawe. Wanti-wanti dawuh pengendikane Wisanggeni. Dina iki kowe melu tumandang gawe. Ruwet rentenge pepundhen para Pandhawa iki biyantunen. Ya. Manut saka panyawangku pancen pepundhenku Pandhawa uga kalepian. Mbok menawa lali Purwodoksina sabab pusaka permati jimat jamu sekali masada kok iso uncat. Ya. Aku mung ngestokke dawuh genep-geneping lelakon supaya aja ngawis tarani aku tak melu tumandang gawe. Lah kok malah bocah niku sing dilungguhke ten mriku. Penemban. Lah ngaten nggih Anak Prabu. Menapa sababipun kok satriya menika ingkang dipun lenggahaken wonten palenggahan, mboten palenggahanipun Prabu Duryudana. Nanging palenggahan ingkang wingking ingkang wonten rantenipun menika. Lah nggih. Kok nggih mboten napa-napa. Ngaten. Saking petang kula ambok bilih menika ingkang kiyat ing tembenipun jumeneng Narendra menawi mboten menika iki tedhak turunipun. Oh, ngaten. Wah, nek ngaten rugi kula niki. Lho, ampun ngaten nggih. Panjenengan niku mboten rugi, ning panjenengan niku ora ketang sithik melu goleke kamukten kalih momongan sampeyan. Nggih, matur nuwun. Gus, kowe aja seneng-seneng. Kowe aja bungah-bungah manut kapercayan sapa sing digawa gajah murdaning kung dilungguhke ana palenggahan dampar keprabon tembene bisa jumeneng ratu. Tegese ngene. Kowe aja ngarep-arep kowe jumeneng dadi ratu. Nadyan to kowe ora kudu dadi ratu ning tedhak turunmu besok muga-muga kuat nglungguhi dampar keprabon sing mbok lungguhi kuwi. Sing ngandika menika sinten? Ratu Nglaji Tengara, Prabu Tongtongsot ya Prabu Bel Gedhuwel Beh.
Pancen bener ngendikane Sang Adi Penembahan. Aku golek kamukten iku ora bakal tak nggo dhewe, nanging aku golekake ya kuwi sapa kang tembine bakal antuk kanugrahan jumeneng ratu. Inggih. Menapa sekintenipun kula sampun pantes menawi kula jumeneng ratu. Iki dudu perkara patut utawa ora patut. Ya Gus, ngene. Mulai ngarep aku wis kandha. Kowe aja banget-banget tukmu gondeli tukmu ngugemi bakal jumeneng ratu. Najan kowe ora jumeneng ratu, muga-muga besok tedhak turunmu sing bakal bisa jumeneng ratu. Ngono. Mekaten Sang Prabu. Ya, muga-muga lestari ya nggonmu ngrenggani negara Ngastina iki. Ya, ya, ya. Sapa iki? Kula ingkang ngabdi kepatihan. Kula Patih Jaya Santika. Eneng apa, Tih? Salebetipun paduka Sang Prabu njumenengaken satriya menika nglenggahi keprabon. Menika ngalun-alun kedatengan mengsah. Inggih menika saking negari Ngamarta. Lho. Arep apa? Ketingalipun menika inggih badhe ngerbat panguwaos negari Ngastina. Dos pundi Bapak? Pun nggih. Panjenenganipun anak Prabu sampun kalih waskuwatos. Sampun. Mangke bab perkawis menika kula ingkang badhe ngrambung. Nggih, ning kula nggih mboten ajeng kendel tegesipun kula mboten ajeng meneng mawon. Kula nggih tetep ajeng nindakake jejibahan kula diarani Prabu Tongtongsot wong jireh. Wani berbuat berani tanggung jawab. Bagus, monggo kula dherekaken. Telaruta saking kudha Sang Kurukula yen tanamu tusa Sang Sri. Wah, keparat endi Ratu Ngloji Tengara Prabu Bel Kedhuwel Beh sing jare iso bedah negara Ngastina. Iki wujude Prabu Bel Kedhuwel Beh. Ya Prabu Tongtongsot minggato saka negara Ngastina. Ora minggat kelakon getihmu dadi jamase kuku Pancanaka. Aku ya duwe kuku Campana. Iki maune dawa. Ning entek tanggo nyiter. Suwe-suwe pungges. Ayo ngajak pirang dina kowe.
jagat Dewa Bathara jagate monggo bongkloso entek-entekan. Janaka jenengmu sapa? Keparat Ratu Edan. Luwih becik kowe minggato. Pupung durung tak lunasi nyawamu. Wah, ladalah. Aja maju Jen, maju sak bojomu. Yen nganti kowe cilik lara gedhe tepekaning pati. Oke randamu. Bakal didum. Kakang Badranaya. Kula jinuwun. Puput pepunton ning lelakon. Paripaksa aku nangisi Kakang Semar. Kakang, arep kepriye wae? Tak kira yen ora Kakang Badranaya ora bakal ngrampungi gawe. Nggih. Kula mboten ajeng selak. Lah, kaya ngeten iki nggih. Dadosa pepenget. Nadyan to para Pandhawa niku sing kedunungan jimat jamus Kalimasada ning kala mangsanipun sok-sok panjenengan niku sami weya ing dharma lali ing panembah milanipun panjenengan kok dipun engetaken kayan ingkang kuwaos. Iya Kakang, aku njaluk senjata pitulung supaya rampung ing lelakon pun lenggah mawon. Sampeyan nek perang ora patut ini bagian kula. Pandhawa kentekan Senopati. Ora wani maju perang. Malah ngetokke bulus. Bulus matamu kuwi. Ngarane wong gerang kok bulus sih, Katarak kowe. Ayo. Ora susah ndadak kowe werna-werna. Pupung aku urung nesu. Pupung urung tak plocot sandangamu. Luwung kowe manembao. Apa sing mbok gawa saiki aturna bapak wis mbok ora idep tiba ping 17 arepane karo ratu raimu ki ora tak kapokke ngono kuwi. Kuwi saya edan. Bar saya ndluya. Ayo. Kowe mertobat apa ora karo bapakmu wong edan kowe?
Nggih, sepinten lepat kula diagung pangapuntenipun Bapak. Pancen kula ngrumaosi lepat, Pak. Ning nyun ngapunten, kula nampun nglepataken kula. Awratipun kula menika nyelametaken pusaka Ngamarta. Dados kula mboten milik babar pisan. Kuwi tenan to, Le. Saestu, Pak. Pun to, Petruk niku kula niku pun percaya kali diri kula, pun percaya kali urip kula. Petruk ya Petruk lah. Pun ajeng napa to? Lah, mila kula kados ngaten menika tinimbang pusaka menika dados rebutan. Rikala semanten dawah kula panggih. Nah. Lajeng kula dipun rencangi kalian Bapak kula Gandharwa Raja Supala. Ngaten? Iya. Nek ngono wis kecekel nalare to, Le. Jalaran iki pusaka permati pusakane pepundhenmu Pandhawa. Kang isine iki adeg-adeking urip ora ana kang wajib sinembah kejaba mung Gusti kang akarya jagat lan utusane. Sing wis nurunake katentremaning jagat. Ngaten, Pak. Iya. Ning mula nganti ilang saka sing kagungan kala mangsane Pandhawa kuwi ya weya ing Dharma tegese lali ing panembah. Mula nganti koncatan sapa sing koncatan Kalimasada bakal judhek atine. Nadyata wong edan kaya kowe nanging yen kowe kuwi ngerti lan kedunungan jimat jamus Kalimasada iso mulya entuk gegambaran kowe kuwi iso dadi ratu rak ngono. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun dawuh pangendikanipun Bapak. Ning nggih meksa kula mboten trima. Ora trima piye? Lah Petruk niku rak kula. Lah iya. Lah kok niku wonten Petruk. Mbok joben. Lho joben piye sampeyan niku? Lah kok nek nguli bojoku. Kok nek kaya ayu-ayu wae. Mboten perkara ayu kali elek. Nek kula mboten trima. Nek panjenengan nesu-nesu nek kene pusaka kita atur nek karo sing kawogan. Tak ngelingke karo pepundhen para Pandhawa. Mas, mang baris mawon nggih. Sampeyan kok ngembari kula sampeyan golek apa? Wong aku ora gablek apa-apa lho. Kula niku omah men kontrak niku. Lah kok sampeyan sing ngembari kalih kula. Pun, bojo yo elek. Ora. Sampeyan aja butuh napa? Mbah, ora idep. Kowe kuwi sing nglirwakake marang kewajiban. Petruk iki aku. Ha sawangen, nek kaya ngene iki Petruk podo. Ya Petruk niku wandane kok ora metruki ngono lho. Niki Petruk dong banteng ngeten nek Petruk kaya sampean niku iki Petruk piye to? Nek irah-irahane iki Petruk dong bantengan, awake iki Petruk Solo terus cari cocok cerewet. Ngantos krasa iki. Sampeyan to? Ya pancen aku. Arep apa nesu kowe? Mboten. Sampeyan mboten nguli dengan kula to? Nganggonmu ki ngopo? Mbok menawa? Kok mbok menawa? Atik kaya bojomu kaya ayu-ayu lho. Bojo kula niku mboten ayu. Ning bekti
bekti kalih kula. Ngoten lho. Lho, lah kok bekti iki bektine kula delok nggih. Bu, napa Mas? Mlaku dodok. Kae jukuk rokok kowe. Nggih Mas, mlaku dodok. Nang pasar mlaku dodok niku. Lah lempah napa sikile cendhek. Wong edan. Petruk, lho. Ngene ya Petruk. Apa sebabe kok nganti aku ngembari karo kowe? Sebab aku ngerti yen to kowe kuwi lagi nindakake dharma cara satriyane. Kowe iki lagi ngemban wajib ngelingake wong sing lagi lali. Nggih. Panjen niat kula nggih ngoten niku. Upama genao ngaten gandeng kula niku mung Petruk sak bobote ngadi. Nggih sak kiyat-kiyat teng nalar kula niku namung badhe ngemutaken kaliyan para-para ingkang sampun kersa ngayomi kaliyan para kawula alit. Terus karepmu ngaten. Lelakon sawis kelakon dadiya pengilon. Tegesipun ampun ulat ingkang sampun-sampun mugi-mugi pepundhen kula para Pandhawa menika mangke ugi enget. Enget saestu dumateng kawulanipun. Ngaten lho Den. Ya. Wis, saiki ngono bae. Wis mingkira jalaran iki mengko sisip sembire. Kurawa kae kok wis metu saka pakunjaran mesti kleru surup. Kleru tampa. Alah wong Kurawa menduk. Lho aja ngono. Iki kana semingkira dhisik. Gandharwa Raja Supala wonten dawuh Kyai. Aja mbok bacut-bacutke ya. Nggonmu ngumbar karo anakmu si Petruk. Inggih nyuwun pangapunten mesthinipun Ki Lurah Semar mboten badhe kekilapan. Ingkang putrapun Petruk menika inggih mboten lepat. Piyambakipun menika kepengin nyelametaken pusaka Ngamarta. Ingkang rikala semanten pun cidra kaliyan Durat Maka Estri ing namipun Mustaka Weni. Ya aku ngerti. Mula Kang saka kuwi kowe kudu tanggung jawab. Kurawa ketokno saka pakunjaran. Mesakake. Iye Kyai ngestaken dawuh. Ndara Bimanyu Jiwa Badranaya. Ampun katrem keladuk sengsem. Gus. Niki didi pangwaos panjenengan. Nadyan. Manut ingkang pitados sapa sing kuat nglungguhi dampar keprabon Ngastina tembene tedhak turune bisa dadi ratu. Ning ampun nggih mangsa nggih Gus. Ampun nggih mangsa. Ngentosi wanci ingkang prayogi anut kadiwasaning kodrat pun niki sing duwe kraton pun ajeng teka timbang dadi rame.
Prabu Sri Bathara Kresna Diagung Pangaksama Paduka Koko Prabu arayi para temah damel ribeting penggalih Paduka njeng Koko Prabu. Yayi Paduka Yayi Prabu mboten lepat. Sabab menapa? Badya kados pundi? Paduka Yayi Prabu menika inggih titahing Gusti ingkang taksih kedunungan lepat. Namung kemawon sak sampunipun kula lan Paduka Yayi Samyaji menika ngrumaosi raing kalepatan tumunten nyuwun pangapunten dening Gusti ingkang ngakarya jagat tartamtu badhe manggih kayuwanan lan karahayon inggih Koko Prabu. Estanipun njawisaken pambiyantunipun ingkang abdi Kakang Semar Kakang Badranaya. Kula sinuwun sing gedhe pangapuramu ya Kakang anggon kuwi ya ing dharma rikala semono nganti kalipyan suping panembah. Inggih. Lah sakmangke Paduka sinuwun sampun priksa tuk sumbering lelampahan mila awis saking menika Jimat Jamus Kalimasada menika paugeraning agesang. Urip ki saka sapa? Urip ki arep ngapa? Pungkasane urip ki piye? Lah menika piwulang menika sampun wonten lebeting Jimat Jamus Kalimasada. Urip saka sapa? Saka Gusti. Paringaning Gusti lantarane bapa biyung lair ning alam donya. Lah kok dadak urip ki ngapa? Urip menika pun utus kaliyan Gusti kon nindakake kewajibane urip manut karo kodrate nalika urip. Pungkasane urip piye bali ana ngersane Kang Maha Urip. Ping 29 ayem, tentrem, adil, makmur rawuhipun pamimpin enggal menika. Monggo kula dherekaken.